kita sareng-sareng ingkang puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kagungan paring rahmat nikmat hidayah saedayahipun saengga wonten ing wekdal enjang siang punika kita sedaya waktu-waktu palatungan wonten ing papan punika supados nderekaken adicara biruwalidain lan sadharan wonten ing wekdal enjang siang punika. Kali punika monggo sareng-sareng kita lairaken kanthi maos hamdalah kawula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Sembahyang panggilan arwah. Wonten siang nika ingkang nika kita ginakaken basa Indonesia. Bapak Ibu dan saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus, selamat pagi berkah dalam. Pagi berkah dalam. Pada hari ini kita akan bersama-sama untuk melaksanakan doa yang kita tujukan untuk semua arwah keluarga kita, saudara-saudara kita, orang tua kita yang dimakamkan di dusun Lesen ini. Kiranya Tuhan akan berkenan dan memberikan pengampunan serta menempatkan saudara-saudara kita yang telah mendahului kita di dalam keabadian yang kekal. Mari kita hening sejenak untuk menyatukan diri di dalam doa ini. Kini saudara kita menghadap para Bapa Allah penciptanya. Mari kita mantapkan serta kita doakan agar Bapa menyambutnya. Semoga Tuhan beserta kita. Semoga seluruh usaha kita, doa-doa kita yang kita tujukan untuk leluhur kita yang telah dibangunkan dan untuk kita semua yang menyatu di dalam doa pagi hari ini selalu dilindungi oleh berkat Allah Bapa yang Maha Kuasa dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh, ahli jawab dari Jasui, dari Jakarta, keparang kawula cuma toko atau wonten ing sopan jenengan sedaya. Iki aku wonten ing mriki kawula prabowo. Menapa ingkang dados pamujudipun kasebatan panitia supados wonten ing mriki kawula nderekaken lampahe kang dicara diundang dari Sadrana wonten ing wekdal jasa punika. Nggih. Ananging mobil samange saking Purwo Madiun usaranipun kawula akhiripun nderekaken lampahe kang dicara punika kathah tukang sur ingkang boten meranani wonten penggalih panjenengan sedaya saestu wonten ing mriki kawula nyuwun lumunturing sih samudra pangarsani.